Memoriku udah mau. Budekku tau sik dhewe sing ngajak. Yo, anggar telaten mukmai ngono. Bocah-bocah. Belum yo, aku kan wis gak telaten. Mbak Tun ni wong repot ya. Oh, kae jane piye? Kok anu jenengan pun tak kok tak tekone. Lah piye lah kok belok nek tantu. Ayo ngurusi abil, ngurusi sing gondang kuwi. Ya paling kan esok tok. Aku iki semoting ning setri. Terus mulai sediluki ngomongi cacah iki ben gelem ning kidul. Terus iki sak terke ning kidul nek gak tak ulihi ngono kuwi teko sore ra kopen ngene kene gak enak opo-opo masalahe. Heeh. Ning njaluk ning gone Mbak Is kono paling ya ora gelem. Ora gelem. Terus mulai enak. Kau pun jalan Mbak Is kono aku ngono. Lagi motongnya ditinggal. Lagi neng proses ngomai kono nanti bayi cilik. Wala. Karena gue nembak api nanti. Bu ya, api roku toko nih kok eh. Nek ngomai gue nggak tak paham aku. Nanti iya kenal. Wah mbak ini tahu ya ngomong kue ya. Nek ngomai kan ada pinggir kalenan kaya. Bosen. Yang pinggir kalena. Apa? Pulau. Eh, jangan aku gelem nota dulanan lah neng aku waktu ini pilihan. Iya, pilihan. Yang di sini hasil kayak Jalur TV ya nendar, kesuwo nih. Ngobrol mbak Kalim. Dempen wis ayu main.
neng kono nang RT mulai duit tok malah ngantri. Wah, keburen ya. Napa kok pendek? Piye? Wong ya bel keinginan nyalon ke, ora nek semile perkara keri. Wah.